Daleming Rama. Panglimbang 5 menit dina Minggu Paskah kalima tanggal 3 Mei taun 2026. Kapetik saka kitab Injil Yohanes bab 14 ayat 1 tekan ayat 12. Nadyan banget prasaja mujudake sawijining kabungan menawa wong bisa duwe omah dhewe. Paling ora saben nyedhaki pungkasaning taun utawa pungkasane wektu kontrak omah entek, ora melang-melang bakal mundhak rega kontrakan omahe. Luwih-luwih ora bakal judheg pindahan merga omah anggone ngontrak kajabel karo sing duwe. Kanthi duwe omah dhewe, wong bisa mikirake kabutuhan urip liyane, kepara bisa ningkatake karaharjaning urip. Gusti Yesus banget paham karo kahanane para murid ngenane wigatine darbi papan dunung. Kejaba duwe papan dunung kadonyan, para murid uga kakupiyakake darbi papan dunung rohani kang sipate langgeng. Mula ing wawasan dina iki Gusti Yesus medharake kekeran marang para murid bab bakal tindake panjenengane menyang daleme Allah Yang Rama. Saperlu nyawisake papan dunung. Aja melang-melang atimu, aja goreh atimu, ing daleme Ramaku akeh papan dunung. Aku mrono saperlu nyawisake papan kanggo kowe kabeh. Ing daleme Allah Yang Rama para murid bakal kaajak urip bungah kepenak bareng panjenengane. Ing daleme Allah Yang Rama akeh panggonan saengga ora perlu semelang, ora komanan utawa kentekan papan. Nanging ana syarat loro kapenuhi para murid kanggo ketuk daleme Allah Yang Rama. Percaya Gusti Yesus lan liwat panjenengane. Percaya Gusti Yesus tegese ngakoni lan asrah pitaya menawa Gusti Yesus temen-temen ngutus Allah Yang Rama kanggo nyelametake umat manungsa. Percaya Gusti Yesus tegese ngakoni menawa Gusti Yesus iku Allah Yang Putra. Dene liwat panjenengane minangka dalan tegese tuhu nindakake pakon, piwulang lan patuladan dalem. Liwat Gusti Yesus minangka dalan tegese ing kahanan apa wae gandolan panjenengane. Nadyan akeh iming-iming lan pangreh-reh kang sajak njanjekake kahanan kang luwih becik, nanging tetep gandolan Gusti Yesus. Para pendherek dalem Gusti Yesus ngerti, kaya dene Gusti Yesus manggul salib lan sida sinalib kanggo nggayuh kamulyan dalem. Para murid uga kudu wani lan saguh manggul salib enggo mati sinalib kanggo nampa padunungan dalem kang mulya. Mula rikala panjenengane bali mapak para murid, para pendherek dalem uga katut kagawa. Para tresna peleng kinasih madunung ing daleme Allah Yang Rama, mujudake gegayuhan lan pangarep kabeh pendherek dalem Gusti. Kanthi ngugemi gegayuhan lan pangarep-arep madunung ing daleme Allah Yang Rama, awake dhewe mesti tetep ngugemi uga dawuh lan piwulang Gusti Yesus sang dalan kasunyatan lan urip. Suwawi sami munjuk, konyeng asma dalem Yang Rama, so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus Mahasih kawula pitados bilih panjenengan asalipun saking Allah Yang Rama. Kawula pitados bilih panjenengan sugeng sareng Allah Yang Rama lan Yang Roh Suci. Kawula ugi pitados bilih namung liwat paduka kawula dumugi ing daleming Allah Yang Rama ingkang mulya. Kawula pasrah mring paduka sarta nyuwun berkah amri saged tansah ngugemi dawuh lan piwulang dalem. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Kados sing mlebuka sakmenika sarta saklami-laminipun. Amin. Konjeng asma dalem Yang Rama, so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.